Benar mulya. Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Darawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono Bathang Istijo. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe rasa cerewet kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong iki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong Gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Darawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glone mbangane mati kodhok ning kasatriyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Stijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkahi kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkahi kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Koko Prabu. Nggih. Menika kok kathah sanget dayong wonten negari Ndarawati. Lho la iya. Ki mau Setijo matur ana perkara ing tumandun Projing Traju Trisna. Lah kok iki ora panglingki Petruk ingkang sowan. Kasinggihan mekaten. Monggo aku wis tentrem. Petruk sowan dhewe ijen tanpa duwe kanca. Ora nggawa wong utawa ora nggawa sapa-sapa. Lah kok lete suwe men iki nusul iki adine lanang. Inggih kasinggihan mekaten. Menika Panakawan Petruk kalian Bagong. Yai, wonten timbalan. Nadan dikapak-kapakno Petruk iki Panakawan Ngamarta. Mula uga Panakawan Ndarawati. Timbalana, apa wigatine? Yen pancen sowane Petruk iki gawe tentrem utawa ana panjaluke Petruk ingkang sira Yai bisa minangkani paring ngono. Nanging yen to sowane Petruk mung bakal gawe geger negara Ndarawati, ora sampe melu. Petruk aku ingkang ngundurake. Koko Prabu lenggah ngelangkum prayogi. Yo. Petruk padha raja sapraptamu Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebining Iladeni dumawing Nawang Tuwang Sinuwun linepatna ing Tulaman. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumeng keping pangabekti kula kunju. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk Kantong Bolong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung ngeten. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk Kantong Bolong Padharjo sapraptamu. Lho niku Ndara Stijo. Iya Petruk. Kok lenggah teng Ndarawati sowan Kanjeng Rama. Weh lah ya syukur. Sing jeneng putrane ngabekti karo wong tuwane ora kudu munjung ingkung gajah saben dina mboten. Ning wonten panjenengan niku kemutan kalian tiyang sepuh niku wong tuwa wis kaya dijunjung derajate. Bekti kula nggih Den, ya Petruk tak tampa, pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Petruk Kantong Bolong Padharjo sapraptamu. Sinten niku? Lho. Aku Samba Petruk. Oh, Ndara Samba ya ora ketok kaya. Bekti kula kunjuk Ndara Samba. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Lho pundi nggo jimat paripe. Petruk Kantong Bolong Padharjo sapraptamu. Wah, kabeh mbageke. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula kunjuk. Ya Petruk. Prayogakna. Nun inggih Petruk Kantong Bolong Padharjo sapraptamu. Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya prayogakna Petruk. Nggih. Ana wigati apa Petruk mangriyen? Niki mang bageke mengke nek nesu nguyuh sak nggon-nggon niki tenan. Aja njur wigatine niki nungkun ndek ra dianggep wong wo nek muring medeni. Oh iya lali aku. Wah. Panakawan Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring Sambikala kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Nun inggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula nggih Den. Ya tak tampa.
Pangestuku Tampanana. Nun nggih. Kowe iki sowan ratu kok mung nganggo training tok. Ora nganggo klambi, Anu kentekan seragam. Lho, kentekan seragam. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten ah, wontene mung kaya ngenten iki arah wong sekeng, wong ora duwe. Sanane lah, sing penting slamet, sing penting sehat. Lah iya. Lah nggih. Dipun sekecakaken. Yo, yo. Gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M. Urung. Ning mesti to. Iya. Nggih syukur. Lah kula mung takon kok. Lah iya. Bagong Padarjo Sapratamu. Nun nggih, sapa truk kae? Ndara Stijo. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang kok. Pangetunipun Ndara Stijo Wilujeng. Stijo sapa truk? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Stijo Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh. Ndara Stijo Buma Narakasura. Buma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ning Traju Tresna. Oh, siap. Siap. Wonten apa rika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya mbira luka. Iya. Omongane serapat ya. Mbira luka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glecek ora karo-karuan. Nggih. Ndara Stijo Wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Ya Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Bagong Padarjo Sapratamu. Sinuwun Ndarawati Wilujeng. Lho. Sopo kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asalahe suarane padha. Agarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Heeh. Mangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata Wilujeng bekti kula kanca nggih, Den. Iya, Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih, sangat anggen kawin dadosaken jimat Bagong Padarjo Sapratamu. Ngaturipun Ndara Werkudara Ora ana. Ndara Sentyaki. suarane padha e. Sakene gawe swara ki ora padha. Aku Setyaki Bagong. Ayo kaya nek nang negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Yo Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Yo Bagong pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen kang dadasan. Bagong Padarjo Sapratamu. Pate Udawa. Iya dasar para nyata. Metu Jawa. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Gong? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen ki mesti ngundang aku atur. Oh, ayo. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Iya. Pun panen. Wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Bang. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Bang. Tese Mingkari gagange doyan. Ini ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, Wonten dawuh prayogakno ya, Bagong. nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu Njodipati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki, 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau pulun. Nek didokok tempat tidur niku muntah-muntah. Wah metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, niku awake panas.
Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak grahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hoax. Mengkono Petro hoax. Nggih. Saman mboten sanirokke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hoax. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya. Saka dhuwur krojok-krojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tetembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tirokke. Ya wis ora apa-apa. Lah nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar nding. Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten niku. Mbok dipresake. Duk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong kon mrene. Kula kalih Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jelitheng kakangku. Kuwi gatose kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot, ora usah ngaku titising Bathara Wisnu, ora usah ngaku titising dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Seksine kowe ya, Gong. Ha ta, Gong? Ketoke ora ngono ya, Mas. Kok senengane ora kompak kok kowe mboyo kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Iki ming nganggo training tenan to. Nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro. Nun. Kurang gedhe. Petro. Meniroke kok ya dicacat lho. Petro. Wonten dawuh. Wis suwana Jelitheng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal sariring usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kok nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku titising Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem nek ora ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangkel ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye, Kong? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong ki nek umure dawa aja sok kokean nesu. Ngoten?
Dados niki kula kalih Petrus sowan teng negara Ndarawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndarawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasewakan Agung Bagong. Bubarke. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petruk. Karo kowe Bagong. Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng kasatriyan Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Aku tak takon karo kowe. Nggih, Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara gelah napa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo mbrebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mrika niku mengke nek Ndara Gatotkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Wong teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan kok ngendika sapenae dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyer kok kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih. Terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo kok ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lha iki gawe masalah iki. Tur, truk. Truk kok tur. Kowe ngerti ta, Tru? Heeh. Iki nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija le sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Haknyonowati. Ilang jarene abdi, nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa atur Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukari dening para Pandhawa. Tumuli etok-etok lara. Supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga, ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Bama Narakasura. Tuh. Piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, kok. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki, ayo piye wani ya Ndara Setyaki. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Pangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine. Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Tradutrisna digang dinten kepengker.
3 dina wingi, Tru. Ndara Garukaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agar di rongsen. Dirongsen barang. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembunge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Garukaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Garukaca, padune ora seneng karo Ndara Garukaca. Terus ngarani Ndara Garukaca nyolong Dewi Haknyanawati. Ah bojone Ndara Garukaca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa ta? Aku iki lagi arep akses e. Dewi pergi wae. Dewi pergi wae luwih apik luwih ayu kok. Ndara Garukaca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru, monggo Ndara Garukaca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Garukaca, gawe masalah karo Ndara Garukaca, didakwa nyolong Haknyanawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampenake dhewe. Kang putrane kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja miwatoni iso nampa ngendikane Ndara Setija ning ditliti Traju Tresna. Haknyanawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Manus maning jajalanat sepertaning bawana iblis lan Bagong. Waduh. Tru mudhar. Kapokmu kapan kowe? Res ngono kuwi arep piye coba? Aku senengane nek omong cangkeme ora tau iso direm kaya wong kendel-kendelo. Saiki nek diadu arep ngono ki piye? Bagong. Wangsulan Bagong. Nun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe ming Ponokawan. Kowe ming Batur. Kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Garukaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Garukaca tu mulih aku golek cara supaya bribek-bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgodani. Ora ngawur gawar ngawur. Cangkem batur kok ndrewili kaya grojokan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Barang saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo Gage. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Barang saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng wae. Kowe iki wong gerang piye kowe? Nek pancen kowe pawadan sing bener, Setija men gawe dadaning pasulayan, buktekno, aja meneng wae. Iya. Kene iki deg-degane, malah dikeplaki. Marai sikile gringgingen e. Ter ngono. Sing ter nggon apa le? Ah ora ngomonge. Aku iki mancing Petruk iki senengane ora. Nuwun sewu kula mboten ngarani. Apa dianggep aku wis budheg? Iya. Apa dianggep aku wis utuh? Apa aku ora krungu? Tembungmu mau kuwi ngarani karo Setija. Saiki wis ngene. Gatotkaca ora usah etok-etok lara. Kanjeng Rama ora bakal tekan negara ing Ngamarta utamane ning Kasatyan Jodipati. Aku ing nggone Kanjeng Rama tak kon resih perkara iki. Lho, lha piye ta iki omong dadi masalah iki? Nuwun sewu, Ndara Gatotkaca niku sakit. Ndara Gatotkaca niku gerah. Lara sinuwun, sinuwun Setija, kula mboten goro. Apa dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu? Yen pancen Garukaca kuwi lara tenan,
yen pancen Garukaca kuwi lara tenan mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndorowati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndorowati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu ing Ndorowati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene. Kowe bali ora? Weh, wangsul ning sareng kalih Sinuwun Prabu Ndarawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Oh, lha pripun Sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun Sinuwun Kresna ampun kandel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Engko sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Ndarawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono Bathang Istijo. Babu. Gong. Sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet, kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong ki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong Gugat to. Kayangane tak telukke jo. Lho. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Ndara Sinuwun Ndarawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel glone mbangane mati kodhok ning kasadyan Jodipati mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku Sing tak wedeni apamu? boyongen Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Istijo. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petro Kantong Bolong Gong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkai kuwandane. Piye sip to? Sip dengkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh, nglangkai kuwandane Baladewa. Cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wis yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani ra kowe. Mesti ra wani kowe. Kok njaba iki dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane kok ora minggat sing arep isu Prabu Ndarawati aja langsung ngono pen mono kapan tak dilandang metu. Oke, monggo kula jelek-jelekan medal jawi sira.
ana pateh undanging Prawadyabala Pasur tambur myang suling pepandhen dalutek miwa bandera kakandha warna-warna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan ngantos ndatosaken kejut raos sing manahipun ingkang paman nggir wonten menapa nadyan kula pun nyayah griwa cemadung dawuh Gusti kula ingkang sinuwun kepareng miji dhateng piswanipun Prawadyabala Tradu Trisna kula cemadung dawuh griwun kula cemadung dawuh Gusti kula cemadung dawuh wonten paridamel menapa lan badhe wonten dawuh menapa sinuwun Paman Pancatnyana wonten timbalan rumangsa wis pepes bayu kang tapis bareng Yayi Haknyalawati langsung negara ing Tradu Trisna monggo nalika semana ana abdi ingkang caos pelaporan kelawan aku yen to ingkang nyidra kelawan Yayi Haknyalawati citrane tanpa beda kaya dene kadangku Yayi Gatotkaca waduh menika sampun nerak pacak nerajang perbatang monggo nyatanipun antawisipun Tradu Trisna kaliyan Pringgondani menika mboten winates menapa-menapa namung winates Tunggarana. Ewadene Gusti kula ingkang sinuwun Pranak Prabu Gatotkaca teka Wentara tumindak ing kados mekaten. Nanging kabeh aturku marang Kanjeng Rama Prabu durung sakutuwe didhahar dening Kanjeng Rama. Ketitik Kanjeng Rama isih nganggo petungan sing genep. Aja nganti keseluruh tembe mburine nggih lajeng keparengipun babak anglayoni jujul hanusuli durung rampung nggon rembug marang Yayi Gatotkaca nggone wis wani nyidra kelawan Yayi Haknyalawati kedadak sowane Panakawan ngandhake yen to Gatotkaca wis antara pitelung candra-itung lunggane dina samengko iki Yayi Gatotkaca nandhang raga tegese nandhang lara menika namung damelanipun tiang-tiang Pandhawa menika namung damelanipun wong-wong Pandhawa ingkangipun badhe nutupi dhateng kelakuanipun atmajanipun piyambak inggih menika pun Gatotkaca sampun ngantos pitados nggih malah sak mangke kula gadhahi pemanggih yen to pancen niyate anak Prabu ing Pringgondani menika sampun dipun botohi dening tiang sepuhipun mula ingkang saking menika sowanipun utusan saking Jodipati menika kedah dipun taliti lan kedah dipun dangu ingkang langkung cetha. Menapa inggih Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten napa menika namung samudana. Ingkang sakmangke kinarya nutupi dhateng gedhoanipun Alendra Pringgondani. Mula kang sanga kuwi Paman Pancatnyana gandeng utusaning para Pandhawa utamaning Paman Werkudara Jodipati ora wujud satriya nanging wujud Panakawan yuki Petruk lan Bagong ranggeten bandanen tangane krinjungan sikile mbok menawa sarana disiksa mengko Petruk karo Bagong bakal bloko piye sejatine lelakone adiku ing Pringgondani non ngestaken dawuh lajeng pangkatipun Prawadyabala Tradu Trisna benjang menapa Paman ora ketang sambung obor cara lintang tumliya mangkat dina iki nggih ngestaken dawuh Adipati Ayagriwa wonten timbalan sinuwun aja dikangelan budhalo golek ana Panakawan ngendi ketemu bandan tangane krinjungan sikile leboke pakunjaran nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayah Prawadyabala Tradu Trisna
Sarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta Wisanggeni maya Wisnu Pratenta Iki sing diarani tembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Gong. Wer, Iki takoni kok malah meneng wae ora. Ora, aku tak takon karo kowe jane maksudmu apa? Sirmu apa kowe wani nantang karo Sinuwun Setija Bama Narakasura? Wong ora kuwi lak jajak-jajak ta, Tru. Jajak-jajak piye? Maksude jajak-jajak iki kekuataning Sinuwun Prabu Bama iki sepira? Lho, awak dhewe perlu ngerti. Kowe ngerti ora? Sinuwun Prabu Bama Narakasura iki putrane Sinuwun Prabu Ndarawati. Wis paham. Panjenengane kuwi digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kedunungan Naji Pancasanya. Lho, dheweke iki ra iso tekaning pati, ora iso mati. Kena lara lubuting pati piyai sepuh do ngendikake ngono kae. Lah kok wani tok tantang kuwi kok iki tekan Ndarawati iki utekmu tok tinggal ngomah wae. Mosok sira utek dhewe-dhewe, Tru? Kan ya ora mungkin to mesti bergabung dadi siji. Ha ya nek ora tok nggo, ngono lho. Sing arep wani karo prajurit Raju Tresna sapa? Nek kowe wedi aku wis omong bola-bali to, mulai kono. Matur Ndara Werkudara. Raden, Gusti, Ndara kula mboten kelakon mboyong Sinuwun Ndarawati. Engko ora, wah Petruk kok kan cangkem bres. Modar kowe. Kowe modar ning Jodipati ora kanggo gawe dikongkon ra entuk gawe. Mati nang kono karo prajurit Ndarawati dinengke wae. Ning nek aku lho wis dikongkon dipercaya karo Ndara Werkudara. Mati nang negara Ndarawati. Takokke mesti Petruk, Bagong Nedi. Bagong pejah Ndara Nedi Ndarawati mergane gelut rek prajurit Ratu Tresna. Petruk, kuandane Bagong digoleki dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Ning arep dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki sapa? Aku. Iki. Kamu mung kaya kowe kok dipendhem ning taman. Dipendhem. Rasa kesusu ora ditendhem. Dipendhem ning Taman Makam Pahlawan iki. Lelabuhamu ya apa? Lho, Prabu Ndara Werkudara perang karo Ndara Setija sawadya balane sing ngakon perang sapa? Aku. Ah sing ngakon kowe kok sing rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe bali ya, tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Ratu Tresna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, gene iso mikir. Ambek dibelani. Nek mbelani kowe karo aku mati bareng. Wajut Ratu Tresna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Ini rak mateng. Nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyane. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan. Wong iki ra dhewe-dhewe ya. Ah iya. Ya wis lah, gandeng wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho, Le. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong, sing gelut kowe. Padha wae ora. Nek ora rasa kangelan ngomong, ngomong meng paitan abab ya. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Setija kuwi duwe niat ala ora awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Garkaca dikira nyidra Dewi Agnyawati, ha ta? Heeh. Monggo Ndara Garkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Garkaca to. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok tandangi wis to. Kalah menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang ro mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar tak andane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ah iya, mati kok wedi ora.
Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati mbiyen rasa urip. Bener, kandhane kok. Celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere tobati ya urip. Ngeyel kowe maning ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancanane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Pabak keperanggul mungguh ngayuto kebabak bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngaloko sapa iki Tru? Takoni sajake prajurit Ratu Tresna. Nyuwun sewu Gladiwana nggulang tepang nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajaipun piyayi. Ya dasar Purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura. Oh tenan to. Heeh. Sing mburi nggih nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Buma Narakasura. Asma jeneng. Takon karo aku Tumenggung Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi aku Tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo ki lho. Iya. Nayaka Ndarawati. Lho. Nayaka Ndarawati nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mboyo arah aneh-aneh, Gong. Men rada gleleng e. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra? Iya, sing mburi kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutus Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke paku jaran tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura. Bagong lan kowe Petruk. Jajang kuntap lir kinetap duka yayasinepe netra kocak ngundarandir. Nek medhenteng ki tangan siji wae sing arep ngomong tangan ndi rasa cerewet kowe meneng. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo wewaton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe, salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kok keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara, tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Traju Tresna klebon maling. Maling apa? Dewi Hak Nyarawati.
terus didakwa Raden Garukaca sing nyolong Dewi Aktonowati merga ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Garukaca. Ngono ta? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungso ra tatanane. Kowe nek tak kandhake bapakne Garukaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku? Yo. Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungso kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. Lho, wani karo aku. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho, kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Aku mung nantangke kok. Wani le rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno pangelok tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Pra-pra kendro. Baron Sekember. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar lho? Urung. Waduh, cilaka iki. Iki arep medeni piye ora ngerti Semar ya, Tru? Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding ndasku. Ndasmu. Tak gurone kowe. Pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Ngono. Maju terus.
cocok tumbak jebol jajong. Iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora dak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Kowe lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angelen dudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara meneng wae. Seneng wae ya. Ya kurang sithik iki men kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae arit. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ha iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Heeh. Ya. Kowe nek darah doke enggak iki angel ya, Truk. Ha iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ha iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya doyak ngono. Mati jeneng aku ora kowe. Biar ora apa-apa. Biar. Piye, Gong? Mompong nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus endasku, Truk. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Antone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglecak dhewe aku. Mulasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono. Nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir.
Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlentak. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, Ket, ajar dene aku ya, Ket. Ngopo kae? Ngopo iki, Gong? Ana gendruwo. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Trajutresna iki setan barang to? Ora. Endi to kae? Kae lho. Kae buta. Gedhe senane, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Agene ra ono ya ra wani. Kae Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Ush. Raine lho, Tru. Ora raine medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Wah. Kon ngilu ya gelem ngono lho, goblok-goblok banget. Sapa wi? Ayo, ana kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Trajutresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladara pira? Kowe ora jam-jaman njaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjang kamu. Manggriyen rasah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Lah mlayu kok. Mlayu modar tenan. Butane gedene ora jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-sirane aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon, "Petro, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan?" Kowe muni, "Kula seksine Ndara." Ngono lho, Gong. Heeh. Napa ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mene.
Loloi nenggala cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Lido perang. Nggih. Tata-tata luga. Petro. Nun. Melayu kowe. Nun. Melayu apa? Ora kok ki nun to, Tru. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Melayu apa? Mengsah prajurit Raju Tresna sinuwun. Terus prajurit Raju Tresna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula sajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Tresna methuke kula Petruk Bagong dibondotane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to. Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, "Ya, Gong. Aku ora ono Mas kuwi." Sing jingik ning ngarep mau sapa? Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sapa Minak Jingga? Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Antrawati iki nggawa prajurit pirang-pirang? Nggih. Nek perkara karo dibonto karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Tresna melu-melu gawe geger negara Antrawati, aku ora trima. Hati-hati kok. Aku tak lunga sih ya, Tru. Nek diloloi nenggala. Dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo nek prajurit Raju Tresna melu aku ora nrimake. Oh, nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Ya Griwa. Krungu apa goblok kowe iki? Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kanca ning arep mateni aku nek jane ngono kuwi. Wong ora sida kok, ora sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kapanmu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekasa. Ya Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Tak papane ya Griwa karepe dhewe. Ayo Gong, minggir. Yo. Buta Raju Tresna. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe basa tata krama karo aku. Aku kadange Kyai Prabu Ndrawati. Iki nek negara Ndrawati, kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe pono kawan. Nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong, Stijo ngrampunge perkara, Stijo aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndrawati ora nggo jak-jakan sampe dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo para kawan. Tok kon ngaku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta iki? Iya, dasar pranyata. Ayo saiki minggat. Bali piye kowe bali? Bali menyang ndi? Raju Tresna. Aku Gusti Mujak bali. Perkara iki arep dirembuk karo Kyai Prabu Ndrawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Raju Tresna ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo bali.
Kaunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petro karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti Entrata Mandra ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti Entrata Mandra ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning karo aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora lirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali. Piye? Ora bakal bali. Aduh blak tungkak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tatar warna jelas kandhane ayo. He. Nadyan kowe gede dhuwur. Manto sastra jendramu. Waten ngaji kowe kae banyo. Sabtu kali sekali buri. Ora nglakon mati kene kula diobrak jatuh. Manus lain jajalan netangi marang kawajaning bandol Watrajaya iki nalika Mandura lugu karepe dhewe ayo dhewe prajurit tandun nang pangkone ora bakal tak tinggal negare atiku wah ute-ute macan turu beda sing bareng ayo rumasane ora sapa iki bandol apa iki ngopo kowe ngewangi nesune sinuwun Prabu Mandura gilane tenane golek wedang putih nah golek wedang putih oh nggih aku nek ora dombeni ngene iki nek sura barampung monggo ora ngapusi lho ora ngapusi kowe botole kok ledek iki tok golek ngendi niki mang mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula weruh. Omong kok iso karo perang. Ya. Dublak tungkak cangkemmu brus. Tro. Seksane ya, Tro. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Tadusna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus. Yen to Nyai Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Stija Bumandara Kasura. Yen to Hatnyanawati bojone Stija dicolong wong ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndrawati ngene ngupaya menyang Hatnyanawati oh nggih monggo yen to Hatnyanawati ketemu Nyai Prabu Ndrawati tak derekake sowan ana ning Jodipati oh nggih matur nuwun pun ngoten mawon nggih sinuwun yo aja gawe geger mboten nyuwun mawon nggih sinuwun yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih dadi krone ulon bali teng Jodipati. Iya. Matur Ndara Werkudara. Iya, pancen ngono. Nek Sinundrawati sekathah penggalian. Iya. Wis bali yo? Nggih. Ya Tra ya. Iya. Nek ora ngono ndak Ndara Werkudara sak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara Werkudara nesu medeni. Heeh, aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Iya. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Ceca piye? Bagong kok wis bali kok ora bareng karo Jliceng kakangku. Mergo Sinundrawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Tra ya? Ya iya. Mundak Sinun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku weruh dhewe, Tru. Ha iya. Pareng nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Iya sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing pamit nggih. Iya sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Ya Tra ya. Lah ya ayo. Kowe ki ngomong wae ora
Kena nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah dirai iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Kena nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya iki mau lho nonton wancul kena nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang sinun? Ya sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya pinake metu ndi? Menawa itu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakarmu, aku manut. Penake metu ndi? Sakarmu. Nek kira-kira ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono mung takon kok. Lah iya. Pun nggih. Ya. Wis ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani-nyuwani ora. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Iya. Ya wis kalau wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Nggih, parang. Ya. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Ya engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Ya, tak kandhake. Ate Udawa. Ya. Raden Sombo. Ya tak kandhake. Nggih. Parang iki. Ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon. Bagong. Ora bareng jlitheng. Anu kathah wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya dengu. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora ngolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing Lah sapa? kula dhewe mboten ngerti ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok jedul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wonten maring dawuh. Mrene Kresna, inggih kestaken dawuh.